bareng ya. Bismillahirrahmanirrahim. Li khamsatun lutfi biha harral wabail hatimah al-Mustafa Wadiyatan la ruhi nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa dzurriyyati ajma'in wa jami' sahabati wa tabi'in wa tabi'ina tabi'in wa syuhada wa sholihin wa ulama'il amilin wa jami' awliya rijalillahil arifin wa sufiyati wal muhaqqiqin wal mu'allifin khosatan qutbur rabbani sultan awliya syahadul qadir al-jilani wa jami'i abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddadina syayikhina wa mu'allimina wa ustadina wa ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa khosatan syekhina Kiai Ahmad Jazuli Mbah Ahmad Jazuli Sumaila Khadrati Syekhina wa murabbina Kiai Muhammad Arsyad Al-Syairi wa ahli baiti wa dzurriyyati ajma'in wa khasah sahibut takrib wa falqu qarib fi hadis sahifah Allahumma ighfir lahu wa rahimahullah lahumul fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rahimahullahu ta'ala nafa'ana bihi wa bi'ilmihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wan nisa'u pun mangke. Wan nisa'u utawi pira-pira wong wadon fihi ing dalem tolak iku durbani ana rong werna. Iku durbani ana warna durbun utawi kang sak werna iku durbun utawi kang sak werna fi tolakihinna. Insyaallah sing bener khobar enten mburi iku sunnatun lek cara kula lek maknane ngono ya padha teorine ya kono yen diteru kene yen teori lek cara kula ngeten durbun utawi kang sak werna fi tolakihinna ing dalem nalak ing nisa iku sunnatun ana kalane sunnah wa bid'atun lan ana kalane bid'ah. Wa hunna utawi durbun iku zawatul haidi pira-pira wadon kang duweni haid. Iku zawatul haidi wadon kang duweni haid, tegese wadon dalam kondisi haid. Wadon-wadon atau istri-istri yang ditolak, yang ditalak, yang dijatuhi talak itu ada dua macam. Ada kala yang sifatnya itu sunnah ataupun bid'ah. Maksudnya sunnah di sini dalam kategori boleh dan bid'ah dalam kategori haram. Dua itu. Jadi yang pertama enek sing boleh, enek sing haram. Itu dari golongan yang pertama.
Wa arodalan ngarepake sopal musannifu yai musannaf bisunnati kelawan maksud dawuh sunnah at-talaqo ing talak al jaiza kang menang. Tegese di kategori dalam talak yang diperbolehkan sing dianggap wenang atau jawas utawa bahkan ditanggap sunnah. Wabil atilan maksud kelawan dawuh bid'ah at-talaqul harama ing talak kang den haramaken. Rono macame wong talak itu dalam hukum dasare niku perkara sing mubah tapi sing dibendoni karo Gusti Allah. Kados sing kula terangne kala wingi, tegese enek kawulane Gusti Allah, telu kawulane Gusti Allah iki diolehi tapi ora diridani. Siji Abdul Butun penggaweane tukang mangan tok, karo Abdul Kofa penggaweane tukang turu, terus karo talak. Pada dasarnya hukum mangan niku nggih enang mubah. Turu nggih penggawe mubah, talak ya penggawe mubah. Tapi Gusti Allah rademen hidupnya dihabiskan untuk tidur, dihabiskan untuk makan, utawa senengane raben tapi berapi jarak sasi pegatan, rabine kaya pegatan terus gonta-ganti pasangan. Ini diperbolehkan tapi Gusti Allah ndak ridho. Ya kudu mulane ajarane wong Islam kudu telaten. Wis apa jare Gusti Allah lek maringe bojoku elek telateni. Nah, ngono. Yen nrimo, maksude yen nrimo karo apa pawae Gusti Allah. Nah, kudu bisa memanfaatkan karo keadaan yang di bojo lemu ya kudu iso manfaatne lemune. Ngono kaya Anwar Zaid ngono lho. Jadilah orang yang menerima dengan apa adanya. Ya kudu sadari. Kartine kacek rupa tok asline lek rasa padha ae. Fasunnatu mongko utawi talak sunnah. Maksudnya talak sunnah sing maksud kalih Kiai Musannaf sing jaiz kala wau. Sing diperbolehkan kala wau iku ayyuki yen to nibakake sapa azaju suami at-talaqo ing talak fi tuhrin ing dalem tingkah suci ghairu mujamiin kang durung tau jima fi ing dalem tuhrin talak sing sunnah, talak sing diwolehi niku yaiku ketika suami menjatuhkan talak ketika istrinya dalam kondisi suci, artinya tidak dalam kondisi haid dan dalam masa itu belum pernah dijima. Jadi lah niku teori. Belum pernah dijima ketika sucinya. Meskipun sebelumnya sing biyen-biyen wis bolak-balik digarap, tapi ketika jatuhnya talak dalam kondisi tuhrin, dalam kondisi sucinya di situ belum pernah disentuh di zaman tuhrinya, di zaman sucinya. Wong wedok itu kan duwe zaman loro, siji zaman tuhrin karo siji zamanil haid. Waktu itu zamanil haid itu waktu yang memisahkan dengan antara zaman satu kepada zaman yang lain, sehingga waktu haid itu bisa dikatakan mensterilkan kandungan seorang istri, sehingga 3 kali atau bahkan 4 kali sudah mengalami haid 3 kali, artinya bisa dipastikan bahwa betul-betul kandungan sudah bersih tanpa ada cairan sperma yang masuk. Lek sik haid 1 kali 2 kali sik mungkin masih ada sisa cairan sperma di dalamnya, tapi kalau sudah 3 kali lebih dipastikan itu tidak ada. Paham ya? Insyaallah.
Tolong ketua Mas dilakoni, Mas ngene iki hukume piye ngene. Mbuh takok kiyaine, mesti. Padahal nang kene jawab insyaallah, Pak. Wal bid'ah itu utawi talak bid'ah, talak sing diharamne iku ayuke yen to nibake sapa zauju suami atolako ing talak fil haidi ing dalam tingkah haid. Pas bojone haid dipegat. Tolak tuki ya kondisine pas haid. Itu haram ditolak. Haram ditolak. Mesti haram ditolak niku apa talak ndak sah? Talaknya tetap sah. Tapi kamu ketika menjatuhkan kata-kata tolak tuki, kamu menjatuhkan bahasa talak, itu kena pidana haram. Kena pidana haram. Kenapa kok bedane lek Mas nalika haid haram lek ndak haid kok ndak haram? Karena nalika haid itu justru memperpanjang posisi perempuan untuk melakukan idahnya. Idahnya saya dawa, mulane diarani haram. Artinya kan menyudutkan seorang perempuan. Wong wedok ke wis lemah kadek diperdaya pisan, akhirnya kan ya semakin sulit kehidupannya. Yang pertama niku dalam kondisi haid. Yang kedua aufi tuhrin utawa nalak ing dalam tingkah suci jamaah kang wis tau jima sapa suami ing zaujah fi ing dalam tuhrin. Yo hukumnya ya haram. Pas keadaan suci tapi diingi pasti garam. Pasti garam. Lah iku ya haram. Karepe mesti tutuk-tutuk nih wis sesuk tak pegat misale. Ini tidak boleh, maksudnya ini haram, hukumnya haram meskipun tetap terjadi. Wadarbun utawi kang sakwerna. Wadarbun utawi kang sakwerna mang dua bagian. Yang pertama dalam bahasa apa tadi? Yang pertama apa enek sing sunah ana sing bid'ah. Kalau wau sing nomor kedua ya ora sunah ya ora bid'ah. Itu ora enek hukume. Mesti hukume iki ndak jatuh sunah ya ora di sunahne ya ora di mubahne. Sebabnya ndak jadi. Iku laisa ora ana apa durbun fi talaqihina ing dalem nalak nisa. Nalak nisa ke boro-boro wadon ya, boro-boro istri apa sunatun hukum sunah wala bid'atun lan ora hukum bid'ah. Bahuna utawi durbun iku arbaun ana papat. Sing bagian yang kedua nalak sing ora sunah sing ora bid'ah jumlahe jenisnya wong wadon papat. Di antarane as-shaghiratu yaiku wadon kang cilik. Wadon sing urung baligh. Misale sing isih umur 5 tahun mesti rabekne. Ya kena, sementing ora ditumpaki. Ngrabek bocah cilik niku sah-sah kemawon ning syaratnya ora ditumpaki. Mulane lek negara Pancasila kan dibatasi. Perkawinan ini kan dibatasi dengan umur minimal 18 tahun ke atas. Itu sebenarnya mengambil dari dasar ini. Lek masalah ijab kabule oleh ae. Lek wong saiki dipenging kadung dadi bojone kadung mlebu kamar kok terus panggati perkosa. Sehingga Indonesia telah memberi sepakatan bahwa minimal 18 tahun. Dia mengantisipasi pada niku. Bab umur itu biasanya umur sekian itu sudah rata-rata sudah balik. Lajeng wal aisyatu lan wadon kang bebas haid. Wal aisyatu lan wadon kang bebas haid, tegese wong wis
wis ora haid neh. Biasane wong wis umur 50 tahun ke atas wis ora haid. Biasane, tapi yo sik eneng sing haid. Sik produktif artine ngono. Wa ya utawi Aisyah iku alati wadon ing kotoa kang wis putus ya. Apa haidua khate alati. Apa haidua khate alati. Ini talak bagi mereka adalah orang-orang yang talak yang istilahnya ndak bid'ah ya ora sunnah. Wal hamilu lan wadon kang meteng. Wal hamilu lan wadon kang meteng iki sing nomor 3. Wal mukhtala'atu lan wadon kang tanpa khuluk. Khuluk seperti kemarin yang saya terangkan bahwa khuluk adalah satu talak yang diminta dari pihak perempuan dengan membayar ganti rugi. Iku jenenge khuluk. Allati lam yadkhul kang durung tau den dukhul kang durung tau dijima sapa biya alati. Sakwise tampa khuluk ya satuwe tampa khuluki dhek belum pernah dijima. Ini ya termasuk bagian daripada jenis talak yang tidak sunnah dan tidak bid'ah. Dari keempat perempuan tadi adalah orang-orang yang tidak ada risiko jika ditalak. Tegese tidak punya resiko harus menunggu iddah yang terlalu panjang, tidak ada. Karena dipastikan mereka adalah orang-orang yang aman. Contohnya kayak wong meteng kan dipastikan wis jelas jerone kan wis enek spermane to enek bocahe. Jadi misalnya arek ngerabi kan mesti ngenteni metune bayi. Kejaba sing dirabike wong urung tau nikah atau perawan meteng kuwi kejaba sing wis tak terangi kala wingi. Karena ya ngerabi perawan meteng ki ya enek dasare. Dasare bahkan enek sing ngomong sunah. Nutupi cacate wong liya. Lam yadkhul biya zaud ya. Jadi yang terakhir adalah perempuan yang menerima khulu yang belum pernah dijima oleh suaminya. Wa yang qasimu lan kebagi apa atolaku talak biktibarin akhara kelawan milang-milang kang weneh. Pada sisi lain talak itu terbagi menjadi 4 macam. Dari sudut pandang hukum, itu ada 4 macam. Ya enek sing hukume nalak ki wajib, ya enek sing sunnah, ya enek sing makruh, ono sing mubah. Sisi lain, pada dasarnya talak adalah hukum mubah. Seperti yang dikirani, jika ada suatu problem, ada masalah, ada kasus, tentu kasus itu akan menyikapi terhadap hukum akan menyikapi terhadap kasus tersebut. Karek delok jawabe piye ngono. Kasuse piye? Lek kasuse terpaksa berarti ya wajib. Lek kasuse biasa-biasa berarti ya sunnah. Kasuse setengah terpaksa ya makruh misalkan seperti itu. Itu ndelok-ndelok kasuse. Ila wajibin maring kang wajib. Iki contone piye? Katolakil muli kaya dene wong kang supata ilak. Katolakil muli kaya dene talake wong kang supata ilak. Supata ilak niku wong sing sumpah nyebut asmane Gusti Allah utawa sifate Gusti Allah, berjanji tidak akan menjima istrinya setahun misalkan seperti itu. Ya modar wong wedok. Wis dirabi tapi ora dijima. Ya muter wong wedok. Ya lek bojone, lek wong lanang sik iso golek liyane wong rabi liyane sik kena. Ya wong wedok wis rabi liya iso ora oleh ditolak ora tapi ora dijima. Priya kaing-kaing nek cara BPI. Nah ini
ketika orang laki-laki sumpah ilah duwe sumpata ngono kuwi, maka pihak hakim atau penghulu wajib memisahkan terhadap suami tersebut. Kudu dipegat sebabnya menyiksa terhadap istrinya. Hukumnya wajib dipun pegat. Jika suaminya tidak mau megat, maka hakim yang bertindak memisahkan. Sing megat nih hakim. Wa mandubin lan talak kang sunnah katolaki mraatin kaya dene nalak wong wadon tegese bojo wadon wiri mustaqimatil hali kang ora jejeg tingkae kasayiatil khuluqi kaya dene wadon kang ala pekertine. Bojone iki wonge nakal ben ngomong. Wis nakal, bahasane nakal kan macem-macem. Misale nakal niku misale wong wedok ndak gelem ngladeni bojone niku ya nakal. Misale kaya Pak Hani nyuwun bojone, "Bu, nyuwun," ngono misale. Upangkah murepe ngono, iki berarti nakal iki bocah iki. Ya contoh ya, niki contoh. Artine ya misale kerep nolake katimbang ngladenine. Nek lek arang-arang nolak ndak apa-apa lho maksudnya. Arang-arang nolak karena ya wong lanang terlalu banyak mintanya. Lho kok bandino men ngene iki musuh tandur panggah njaluk misale. Lah iku ya wajar lek ngono. Niku nggih wajar. Ya, wa makruhin lan tolak kang den makruhaken katolaki mustaqimatil hali kaya dene nalak wadon kang jejeg tingkae. Kang jejeg tingkae tegese wedok sing apik, misale wong wedok iki lek jenenge wong apik ya saleh, ya ayu, kuwi ya perhatian. Istilahnya wong saleh, wong saleh iki ya gelem salat, ya maca Quran ya gelem, ya pinter ngaji, sapiturune kan wong saleh. Desa perhatian, blonjo ya pinter. Masa tukang ngentekne dhuwit iki wajar wong wedok nyatane. Penggaweane tukang blonjo lek ora gawe dhuwit ya apa gawe apa ya ora kena. Nah niku hukumnya makruh. Ya, dari semula hukum mubah menjadi makruh karena menalak utawa megat dateng wong wedok sing apik, sing apian. Terus wa haramin lan tolak haram katolakil bid'ati kaya dene tolak bid'ah sing dipun terangaken wonten nginggil kala wau. Contone kaya nalak perempuan dalam kondisi haid utawa kondisi suci tapi sudah pernah dijima. Niku jenenge tolak haram. Nah, dari sudut pandang hukum itulah dari hukum mubah menjadi 3 macam hukum tersebut. Jawabane piye hukume nalak nek keren ngene, delok-delok kasuse piye sing kok tolak. Sing kok tolak ki wonge saleh ya, salihah ya makruh. Wa asyara lan aweh isyarah sapa Imam Haromen. Imam Haromen niku gurune Imam Ghazali. Beliau diarani Imam Haromen ini karena pernah menjadi mufti Masjidil Haram juga menjadi mufti Masjid Nabawi sehingga dia disebut Imam Haromen. Litolakil mubahi maring tolak kang den wenangake bitolakiman kelawan nalak wong wadon layah waha kang ora seneng, kang ora nafsu, tegese kang ora syahwat ing man sapa azauju suami wala tasmahulan ora murahake apa nafsuhu atine zaud bimuknatiha kelawan ngeragati man bilas timtain kelawan tanpa istimta niku seneng-seneng maksudnya iki ya bercinta ya istimta bilas timtain kelawan tanpa bercinta bersenggama karepe ya biya kelawan man. Jadi menurut Imam Haromen yang telah
menyinggung dalam masalah ini bahwa mubah, tolak mubah niku menolak terhadap perempuan yang dia tidak cinta, ya. Dia tidak cinta dan enggan untuk membiayai, menafkahi, membiayai terhadap istri tersebut karena tidak bisa bersenggama dengan istrinya. Bisa gampangane dhek iki wis ora demen arke ngragati eman, arke numpaki ora mentolo, ora kolu cara Jawane ngono. Ngono kuwi jenenge dipegat mubah. Ya mbah apa gambare kaya ndruwo ya ora roh. Ya nyatane dadi bojone ya, karena dia tidak cinta arke ngragati eman-eman krana numpake ora mentolo. Niki hukume mubah. Ganti fasal. Faslun utawi iki ku fasal suwiji. Fi talaqil khuri ing dalem oleh nalak pira-pira wong lanang kang merdeka wal abdilan kawula wa ghairi dalika lan liyane mengkono-mengkono khur lan abdu. Jadi hak talake suami yang merdeka dan suami hamba itu piro niki akan diterangi. Hak talaknya. Jadi wong lanang itu suami itu punya hak talak yang dibatasi oleh syariat. Wayam likulan miliki sapa zauju suami al-khurru kang merdeka. Kaya awak-awak ini dhewe niku wong merdeka. Ala zaujatihi ing atase bojone zaud khur. Walau kanat senajan ono sapa zaujah iku amatan wadon amat salah satat likotin ing telu pira-pira talakan. Seorang suami merdeka itu punya hak talak 3. Hak talak dia untuk satu istri. Ya, bojomu 4 engko ya masing-masing punya hak 3. Nek bojomu sitok ya cukup 3 niku tok. Arek ngepengno bojomu piro. Wayam likulan miliki sopal abdu suami kawula, suami budak. Alaiha ing atase zaujah tatliqaita ini ing rong talaan. Leke kawula hae mik loro. Faqat belakane talqata ini. Tatliqaita ini. Khuratan kanat iku merdeka anane zaujah sapa zaujatu zaujah aw amatan utawa amat. Baik sing dirabi kuwi wedok sing merdeka utawa wedok amat. Hake tetep loro. Wal muba'atu utai kaula muba'at. Wal muba'atu utai kaula muba'at. Kaula muba'at iku kaula sing separo merdeka separo sik kawula. Iku muba'at. Wal mukatabulan kawula mukatab niku kawula sing merdekane dikredit. Diansur wal mudabbaru lan kawula mudabbar. Kawula mudabbar niku budak sing merdekane ngenteni matine majikan. Niku kawula mudabbar. Statusnya kabeh ya kawula budak. Tapi posisinya seperti itu. Diarani mudabbar, mukatab, muba'at niku semua statusnya juga budak. Iku kal abdi kaya dene kawula alkini kang murni. Jadi dari sekian budak-budak tersebut itu haknya sebagaimana budak yang murni. Jadi tetap haknya tetap talak. 2 talak saja. Meskipun awake separuh wis merdeka. Meskipun dia punya harapan merdeka, lek wis ngenteni matine majikan kala wau. Meskipun dia juga dalam
masa dikredit. Wa yasiku lan sah apa istisna'u njabake fitolake ing dalem talak. Mengecualikan talak pun juga bisa terjadi. Terjadi maksudnya jatuh talak. Idza wasalahu nalika nepungake sapa zaud ing istisna bihi kelawan mustasna minhu. Ai wasala tegese nepungake sapa zauju zaud suami lafdzul mustasna ing lafat kang den jabake bil mustasna minhu kelawan mustasna minhu ittisolan kelawan gandeng ngurfian kang bangsa umume. Jadi ngene, talak dengan sistem mengecualikan itu bisa terjadi, bisa jatuh talak ketika dari bahasanya istisna itu dia menggandeng dalam satu kalimat. Contohnya ngene, kowe tak pegat ping 3 kejaba loro, maksudnya ngono, digandeng dalam satu kalimat kejaba loro berarti kepegat pisan. Tapi lek sampean lek gandeng bahasane itu dengan jeda waktu yang panjang sehingga ada terkesan dengan bahasa yang lain atau kalimat yang lain, maka istisnanya tidak sah. Jadi misalnya ini, kowe tak pegat ping 3 jarak sak jam kemudian kejaba loro, ada jeda waktu sekiranya. Tapi lek misalkan mandeke lek ngomong kecuali loro mandeke iki ngunjal nafas apa dadak keselak watuk barang ngono ya tetap dianggap masih gandeng, masih secara urfi. Bi ayu ada gambare kelawan yen to ding itung fil urfi ing dalam secara ulum kalaman ing kalam wahidan kang siji. Ya gampangane ya kaya watuk kala wae. Nggih mandeg watuk. Wa istaratu lan den syarataken aidon kalih malih apa ayan wi yen niat apa istisna ing istisna qabla faraghil yamini ing dalam sadurunge rampunge sumpah. Dalam sausai rambungnya sumpah, dan juga disyaratkan istisna harus diniati, harus ada niat mengecualikan. Tapi ketika kejaba loro tanpa ada niat untuk mengecualikan dari angka 3, berarti ya tetap jatuh talak 3. Tidak sama niati, meskipun sama lafadzkan dengan bahasa kecuali loro, tetap jatuh talak 3. Mulane iki rada sing ngati-ngati lek ngomong kalian urusan bojo, urusan talak. Mulane sing perlu diwigatosaken lek nalika emosi karo wong wedok, emosi karo bojo niku aja sampai ngomong kotor, ngomong elek, karena omongan kotor kuwi kadang mengandung makna talak. Karena talak niku nggih niku lek soreh langsung dadi lek kinayah butuh niat. Lah niat niku biasane ketika hati emosi mengarah kepada talak. Oh gampang niku, mulane lek ditakoni nalika warase, nalika atine ayeme, aku ora karep ora nalak. Ya lek pas nalika warasmu, lek nalika pas lek mumuni yo talak. Ngono kanyel sebabe emosi ya. Pas konslet masalah. Nah, padahal yang diitibar, yang dihitung terkait dengan niat itu ketika kamu melafadzkan, bukan kamu ketika kamu sadar. Nek nek sampean sadar mesti berubah niatmu. Tapi ketika kamu melafadzkan kata-kata kotor itu, tentu kamu mengarah pada makna yang talak. Lha bahayane ngono. Akeh-akeh wong bar tukaran karo bojone mesti bangun nikah biasane. Biasane bangun nikah. Krana ya nggih ngoten niku. Biasane keluar kata-kata yang
kotor tadi. Nah, bare meteng. Biasane gopok meteng kae ngono. Wa yustaratu lan den syaratake aidon kali malih apa ada mustihrakil mustasna. Ngentekake pengecualian al mustasna minhu ing mustasna minhu barang kang den kecualekne fa in istighraka mongko lamun ngentekake ing lafat mustasna minhu ka anti tolikun salasan ila salasan ka anti kaya utawi sira wadon iku tolikun wong kang kapegat salasan kelawan ping telu ila salasan kejaba telu batola mongko batal apa istisna. Dadi istisnae ora sah. Jajaman kowe tak pegat ping telu kejaba telu ya ora sah. Ora enek gunane. Ndak ada maksudnya, ora enek artine wong istisna ngono ki ora enek. Jadi berlawanan dengan makna istisna. Jadi malah justru jatuh talak 3. Wa yasiku lan sah apa taklikuhu gantungake talak ayitolake tegese tolak bisifati kelawan sifat wasyarti lan kelawan syarat. Nah juga ini termasuk bagian daripada risiko daripada talak itu juga terjadi bisa jatuh ketika menggantungkan dengan sifat maupun dengan syarat. Contohnya ngene, ka indakhalti kaya lamun manjing sira adaro ing omah. Fa anti mongko utawi sira iku tolikun wadon kang kepegat. Nduk, Dik, kowe engko lek mlebu omah kowe kepegat. Wis sampean muni ngono, ya pegat tenanan mlebu omah. Mlebu omah bledeng ngono ya langsung kepegat bojomu, kelangan bojo. Nah, fatut laku mongko kapegat sapa zaujah idadakhalat ari kalene manjing sapa zaujah ing dar nalika mlebu langsung secara otomatis dadi omonganmu rasa kok baleni wis kepegat dhewe ngono ki jenenge gantungan. Utawa gantungan karo sifat iki contone ngene anti tolikun fi awali syahri kowe kabekat soleke hari raya fitri sing arep yo teko bodho tenanan yo kelangan bojo. Ngono ki jenenge gantungan karo sifat. Dalam mulakno bahasa talak bahasane kok aja sampe lairne nang ngarepe bojo. Niki sangat penting sekali khususnya karo sing wis duwe bojo. Bojo ruti gatekne dari bahasa-bahasa. Mulane nesu karo bojo ki ya oleh ning syarate ya aja ngomong bangsa lingkupe kuwi. Sing liyane ae tukaran karuan lebih baik lek ditukari bojo iki lho wong turu ngono karo tinggal nyapa utawa ngopi rokokan dirungokne sementing ora disauri. Tokne kan waleh dhewe. Watolaku utawi talak iku layak ora tumiba apa talak illa ala zaujatin kejaba ing atase wadon, kejaba ing atase zaujah, mandek ngono. Talak itu tidak akan terjadi kecuali hanya pada seorang istri. Mulane tolak kuwi lek sampean megat karo wong liya lek urung sampe kok rabi dhisik ya ora samar kepegat. Mulane talak itu hanya bisa jatuh kepada istrinya. Lek urung istrine ya ora. Bojone wong kok pegat ya ora iso. Utawa sik pacaran sampean tak pegat, besok lek dadi bojoku kak pegat. Ya ora sah. Urung dadi bojone. Arep muni ping 3 ping 2 jinah ya bangga
Ora sah urung dadi bojone kok megat. Wa kina idin lan ari kalane mengkono layako ila ala zaujatin, ketika itu maka dari itu layako ora tumibo apa atolaku tolak qobelan nikahi ing dalam sadurunge akan nikah sing sah. Fala yasiku mongko ora sah apa tolakul ajnabiyati nalak ing wadon liya tangjisan kelawan lestari. Senajan digantungne besok nek dadi bojoku lek sampean rewel kapegat. Masih rewel tenanan ya ora kapegat wong urung dadi bojone. Nalika lek muni. Tapi lek muni ngono kok wis dadi bojone, to kapegat ya dadi. Kakolihi kaya pengucape man lah maring ajnabiyah tolak tuki megat ingsun ing sira wadon misale ya ndak payu babe sing ajnabiyah sing wong liya wala taklikon lan ora gantungake semono uga taklek utawa talak gantungan kakoli kaya pengucape man lah maring ajnabiyah intazawat tuki lamun ngrabi ingsun ing sira wadon fa anti mongko utawi sira wadon iku talikon wadon kang kebegat ya ora terjadi talak meskipun dirabi tenanan. Wa intazawatu lan lamun ngrabi ingsun fulanatan ing wadon fulana. Kaya mongko utawi fulanah iku talikon wadon kang kabegat nggih boten terjadi talak. Krana lek muni sadurunge dirabi. Wa arbaun utawi wong papat. Warbahun utawi wong papat tegese wong lanang papat suami 4 iku layak ora tumiba apa talakuhum talake arbaun asobiu suwiji yaiku bocah lare bocah cilik bocah sing urung balik niku lek megat bojone ya ora sah talaknya itu tidak sah terus tetap jadi bojone Bang. Wal majnunun lan wong edan orang gila ya tetap tidak sah. Wa fi makna lan iku ing dalam maknane majnun al mukma ali wong kang ayan ketika dia epilepsi ayan kejang kok muni tolak toke kowe tak pegat wong ndak sadar kok itu ndak sah. Tegese ucapannya itu tidak diterima sebagai kata talak. Wa naimulan wong kang turu wis wong lindur pegatan ngomong apa wal mukrohulan wong kang den peksa orang yang dipaksa itu juga tidak sah talaknya bi ghairi hakin tegese kelawan tanpa hak tegese paksaan kelawan tanpa hak tegese ndak ada unsur hak kejaba lek dipaksa kelawan hak ya kaya contone biwen fa ingkana bihakin mongko lamun ana apa mukroh sapa mukroh iku bihakin kelawan hak orang yang dipaksa itu karena dipaksa secara hak karena ada kasus tertentu memang harus dipaksa wako'a mongko tumiba apa talak wa suratuhu utawi contone bihakin kama kola kaya oleh dawuh sapa jamkun golonganing ulama sebagaimana yang dicontohkan oleh sekelompok ulama ikrohu qadi oleh meksa qadi itu orang yang membuat hukum membuat aturan itu qadi istilah cara saiki ya penghulu ya hakim kan orang yang mengadili memberi hukum qadi itu di atasnya hakim jadi qadi itu bisa presiden ya bisa pemerintah yang berwenang contohnya ngene ikrahul qadi oleh maksa qadi penghulu wis kaya penguasa yang punya wewenang itu
lil muli maring wong kang supata ilak badha muddati ilaki ing dalem mangsane ilak alatolake ing atase talak. Ngalatolake ing atase talak seperti yang saya contohkan tadi, ketika ada seorang suami bersumpah tidak akan menjima istrinya setahun, maka dengan sumpahnya itu kodi harus memaksa suami untuk menalak istrinya, sebab lek ora ditalak akan merugikan pihak istri. Jadi mik tipukan pakan tok ora ditumpahi. Iki menyakitkan hati. Lorone di sini. Itu contohnya seperti itu. Saya demi Allah, aku ora bakal numpaki awakmu setahun. Ya. Lek disumpahi niku karena sumpahnya itu mesti misalnya karuan ora omong udah tinggal lunga nang luar negeri misalnya ora ditumpahi ya ora dadi talak, ora dipaksa harus dipisah. Kok kirimi dhuwit biasa tapi lek dadak kok sumpahi kados ngoten niku ditumpahi dipaksa tumpahi ya dosa, ora ditumpahi ya dosa karena menyiksa hati seorang istri. Wa syaratul ikrahi utai syarate meksa. Syarate meksa ukarane meksa sing tiarep. Maksudane meksa sing iso sing tidak menjatuhkan talak itu sejauh mana? Qadrul mukrohi yaiku kuasane wong kang qadrul mukrihi kuasane wong kang meksa bikasri roi ala tahqiqi ma ing atase nyatakake barang hadada kang meden-medeni sapa mukrih bi kelawan ma al mukrah ing wong kang den peksa bi fathiyah kelawan fathahe mukrah bi wilayatin kelawan kekuasaan au taklibin utawa kelawan menang dengan kekuatannya sehingga dia takut beneran sehingga dhek wedi tenanan. Kesem tak wedeni kuwi lek ra gelem megat bojomu tak kasusne kowe di penjara 15 tahun misalnya. Kasusmu wis jelas iki. Akhirnya malah maksa tiben. Akhirnya dengan ancaman itu dia takut beneran sehingga dia terpaksa menalak. Itu baru munine talak niku lho, munine talak itu tidak jatuh talak. Tidak jatuh talak jika dia tidak niat talak. Jadi dipaksa niku tidak jatuh talak kecuali dia niat nalak beneran. Jadi dewe ini kan diterangi lek talak niku senajan ndak ada niat menalak pokok kalimatnya soreh kan jatuh talak. Kecuali wong sing dipaksa. Jadi ketika dia terpaksa menjatuhkan talak karena ditakut-takuti sehingga takut beneran, maka bahasa talaknya dia itu tidak jatuh talak kecuali dengan memang dia niat nalak beneran. Ukurannya nggih kados ngoten niku. Wa adzul mukrohi di samping itu juga ini syaratnya malih tasih bergandeng kalian wa adzul mukrohi lan apese wong kang den beksa bi fathir roi ngendafil mukrihi saking nolak ancamane wong meksa bi kasriha biharobin kelawan melayu minhu saking mukrih au istighosatin utawa njaluk tulung biman kelawan wong yukhalisu kang nyelametake sapa man ing mukroh wa nahwi dzalika lan sepadane mengkono-mengkono kabeh. Kabeh mengkono-mengkono juga disyaratkan dia tidak mampu menghindar dari ancamannya
dengan lari maupun dengan minta tolong terhadap orang yang bisa menyelamatkan dari ancamannya. Wis syaratnya kudu wedi tenanan, arke menghindar ora iso, arke njaluk tulung karo wong ya ndak iso. Itu baru pernyataannya diterima. Lek andak terpaksa biasa, arke melayu masir melayu iso, sampean muni talak dari bahasa soreh ya bisa jatuh talak. Jadi intinya dengan bahasa sorehnya talak ketika dipaksa itu tidak anggerto dipaksa wong ya ora, tapi batasannya memang takut beneran, tidak bisa menghindar dan juga tidak bisa menolong, bisa minta tolong pada orang yang bisa menolong. Lajeng bisa enak sambungan ini ora. Wana widzalika lan sepadane mengkono wis pokoke intine arke menghindar dengan bentuk apapun dia tidak bisa. Arke ngilang ya ora iso, arke gawe kekuatan kekebalan tubuh misalnya. Ojo ya panggah ndak iso. Dene panggah ndak iso. Wa dhannuhu lan penyanane mukroh annahu ing sedune mukroh iku inin tanah alamun dadi kacegah sapa mukroh mimma saking barang ukriya kang den peksa sapa mukroh alintasima fa'ala mongko agawe sapa mukrih ma ing barang khawafau kang meden-medeni sapa mukrih ing ma wayah sulu lan hasil apa ikrahu meksa bitakwifi kelawan meden-medeni biturbin kelawan mukul saditen kang banget au habsin to menjara au itlafi malin utawa ngrusak bondo wanah bitalik lan sawane mengkono-mengkono kabeh. Dan dia menduga jika dia tidak menuruti apa yang diminta, apa yang diancamkan, maka dia akan berbuat beneran. Aku iki lek umpama ora tak turuti memang yo dheke arke lakoni tenanan, misal arke menjarane aku tenanan misalnya, utawa bojoku arke dipateni sak piturute. Dari dugaan itu bisa diterima. Lajeng wa idza zuharo lan ari karane pertelo nampak jelas minal mukrohi saking wong kang den peksa bi fathir ra'i apa qarinatul ikhtiyarit tenger to tondo-tondo ikhtiar, tondo-tondo punya kesempatan bi an ukriha gambare kelawan yen to den sereng sapa sahsun wong suwiji ala tolaki salasin ing atase nalak ping 3 fatolako mongko nalako sapa sahsun wahidatan ing siji wakoe mongko tumiba apa atolaku talak. Jadi ketika ada orang yang dipaksa ya, punya tanda-tanda ikhtiar. Ikhtiar iki umpama arke menghindar ya iso, umpama arke jaluk tulung ya iso, umpama arke melawan ya berani misalkan. Ketika dia itu menalak ya, maka akan jatuh talak 1. Jadi dengan bahasa kamu tak talak 3 kali, itu akan jatuh talak 1 kali karena ada unsur dipaksa dengan ikhtiar tadi. Wa idza sodaro an arikalani metu apa takliku tolaki. Arikalani metu itu keluar apa takliku tolaki gantungne talak bisifatin kelawan sifat min mukalafin saking wong mukalaf. Wa wujidat lan den temu apa tilka sifatu mengkono-mengkono sifat fi ghairi taklifin ing dalam liyane taklif liyane sifat mukalaf fa inna talaqa mongko sedune talak al mu'allaqo kang den gantungake biya kelawan sifat iku yaqau tumiba apa talak biya kelawan sifat. Jika talak dia menggantungkan talak itu keluar dari mulut seseorang, talak sifat benar sifat keluar dengan seseorang yang dikeluarkan oleh orang yang mukallaf, maka akan terjadi talak. Jika keluar dari orang yang tidak mukallaf, yang belum mukallaf, maka akan tidak terjadi
talak. Misale ngene. Nalika sik cilik, nalika belum balik dari cilik, dhek muni, besok aku lek gedhe bojoku tak tolak, bojoku ketolak misalnya. Nalika dhek gedhe tenanan ndak ketalak sebab apa? Ketika dia melafazkan kata-kata masih belum mukallaf. Masih kecil dan bahasanya itu masih kecil, belum bisa diterima talaknya. Tapi ketika dia sudah pada usia balik dengan kata-kata besok lek awakku umur 20 tahun bojoku ketolak. Nalika muni ngono ki wis balik, maka ketika dia menginjak umur 25 tahun sudah jadi talak. Itu maksudnya seperti itu. Ketika dilafadzkan talak itu maksudnya takliku tolak bisifat itu tergantung lek ngunekne. Lek ngunekne di masa kecilnya maka tidak terjadi talak. Kalau sudah di masa dewasa artinya sudah usia balik maka dia terjadi talak. Wasakronu utai wong mendem iku yang fadu terus dadi tembus lestari lulus terjadi apa tolakuhu talake sakron kama sabaka kaya dene keterangan kang wis dingin sing terangne nang judul talak sing winginane sing dawa kae. Dadi lek enek wong mendem meskipun dia tidak sadar mengatakan talak maka jatuh talak sebagai hukuman daripada perbuatannya. Kejaba niki lho wong mendem liyane wong edan ora terjadi, cah cilik ora terjadi, wong ayat ya ora terjadi. Niki lek wong mendem tembus wong tadi ya jatuh talak dengan alasan karena untuk menghukum atas perbuatannya bisa ben duwe efek jerah. Lan lek wong mendem nah ya piye lah. Semakala faslun fi akami ruj'a ila huna wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.